Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan saha Syekh Nugrahaning yang Maha Agung, mugi kasarira sarta kajiwa wonten ngarsanipun para rawuh sami. Para rawuh langkung-langkung panjenenganipun para sesepuh tuwin pinesepuh ingkang hanggung mastuti dumateng pepoyaning kautamen saengga pantes pinundi budi. Para pangempating praja satriyaning nagari minangka pandam panduming para kawula ingkang satuhu bagya mulya. Dumateng brayat ageng baraya wira wiyata baraya luhuring dharma para alim ulama ingkang rinten dalu tansah sumanding wahyuning ilahi ingkang satuhu luhuring budi. Panjenenganipun para satyavrata carana madya, para tamu kakung sumawana putri ingkang pantes nampi pakurmatan. Mrapredhapa awit saking kepangeripun Bapak Ahmad sekalian garwa, kula ingkang sinaraya hambuka wiwiraning suka ngaturaken rerencening adicara ingkang sampun rinakit dening para kulawarsa ingkang kawula kenaraken wonten ing pawiwahan prasaja ing rikalenggahan menika. Kanthi raos panlangsa ingkang hamengku kati nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang rupeng dumadi miwah nyuwun donga pangestunipun para lenggah. Mugi kalaksananing sedya ing kalenggahan menika tansah pinaringan rahayu wilujeng tebih ing rupeda. Para rawuh saha para lenggah, saderengipun kula ngaturaken rencening tata upacara sumangga dumateng para rawuh saha para lenggah kula ndherekaken sesarengan manuku puja hastawa puji hastuti wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung karana barokah saha rahmatipun ingkang rumentah dumateng panjenengan sami dalasan kula. Kanthi puja-puji wonten ngarsanipun Gusti, mugi lampahing adicara pahargyan ing kalenggahan menika tansah winantu ing suka pasuki rahayu nir ing sambikala. Dumateng para rawuh saha para lenggah ingkang ngrasuk agami Islam, sumangga kula dherekaken sesarengan maos basmalah. Dumateng tamu ingkang ngrasuk agami sanes kula sumanggaaken miturut pitadosan piyambak-piyambak. Sumangga waosan basmalah kula dherekaken. Bismillahirrahmanirrahim. Cekap matur nuwun. Para rawuh saha para lenggah, salajengipun sampun dumugi wahyaning mangsa kala keparenga kula ngaturaken rencening adicara ingkang sampun rinancang dening para keluarga inggih menika. Angka sepindhah tinarbuka swaning putra temanten saking sasana busana kepareng marak wonten ing sasana rinengga dening para ingkang piniji. Angka kalih panggihing putra temanten kalajengaken upacara sungkem. Angka 3 atur pambagya harja saking ingkang hamengku kati. Angka sekawan swaning putra temanten sukalihan inggih winastan upacara kirap kana renran. Angka gangsal inggih menika kirap kasatriyan. Wonten angka pungkasan paripurnaning pahargyan. Panjenengan para rawuh saha para lenggah, makaten menggah rencening tata upacara pahargyan prasaja ing kalenggahan menika. Mila sange menika mugi wonten suka liraning penggalih kasuwun tansah lelenggahan kanthi mardikaning penggalih sarwi paring puja hastawa puji hastuti dumateng ing paripurnaning pahargyan menika. Para rawuh saha para lenggah jumbuh kalian rencening tata upacara ingkang sarta karena sampun paripurna Surya Atmaja temanten putri anggenya angadi salira mulas wadana keparenging sedya badhe marak wonten ngarsa panjenengan sami wonten ing sasana rinengga. Wondene jungaring Surya Atmaja temanten putri saking sasana busana ingkang dipun kanthi dening panjenenganipun Ibu Salma saha Ibu Jihan binarung unggeling ketawang puspawarna laras slendra pathet manyura.